Nggih. Ngaku sapa kowe? Ngaku sapa kowe? Pati Rudra Parimuka. Rudra Parimuka. Iya, kowe sapa? Lekno pripatu gatena gobokmu nata Mandara Prabu Baladewa. Kakrasana Curigana Tawasi Jaladewa. Kowe wani metuake kendhane Prabu Baladewa sarep nyawamu. Ya ngono apa piye? Ngedheke apamu? Ayo mundur. Yen kena taeman, mundura. Ayo mundur. Wateking prajurit timbang Bali Wirang. Luwung Bali dadi batang. Piye? Piye? Timbang Bali Wirang, luwung Bali dadi batang. Nyepeleke ngendikane Prabu Baladewa ya, ngilani dadane Prabu Baladewa. Ora keduga minggat kowe. Dublak tungkak cangkemmu. Ayo, katokno budimu. Katokno budimu. Kurang Baranyurana karagaman Bedatya kurang sekti Megurwa. Ampian kaya wong jala rebutan kaya menjangan mati ora-orane Baladewa gigrik kurung Salabaya. Sayuta Mara saketi muri. Lakon mati dening aku tidak apa. Utane kaya diapurmu. Kurang kepot papat nyok kowe. Pasane karo Prabu Baladewa. Iku karo aku. Sini. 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 Ayo sini. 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 Sini, mulai. Kowe Pati. Inggih Sinuwun. Piye kabari paprangan? Repat kepanasan piye? Wah, jan gayeng. Gayeng piye? Jane ngoten Senopatine Dewa mung loro. Wah. Ampuh. Ampuhe piye? Ingkang setunggal nem-neman gagah Sentosa Birawa. Naminipun Bratasena. Ingkang setunggal menika Narendra Ratu Mandura Prabu Baladewa. Walah niku jan ora kenek disemayani tenan. Ora kenek semayani piye? Wah, pun. Guneme, nggih. Guneme niku nreces mawon. Ngoten niku tanpa mretoli lho, gumun kula. Pleng. Pun. Lambene enteng trampil nek muni-muni nek misuwi walah pun. Tangane ngantemi, sikile ndupaki pun maju bareng. Kowe kalah apa menang? Pangestu panjenengan kawon. Kalah kawon. Kowe kuwi buta. Lah nggih, kula niku buta. Lah kok nganti kalah? Nggih wong perang itu nggih mung loro nek kalah ya menang. Ora isin kowe mboten. Kalah ya wis sesuk golek paitan neh. Repot. Ora isin kowe mboten. Raimu to pundaka ning ndi? Lah niki. To goblok. Niki ana. Iki patihku. Jagak-jagake. Ledek ora karo-karuan. Mundur. Nggih, pun. Sampeyan ajeng ngrasake monggo. Ratu Gusti Morarane mundur jagak. Mundur. Nggih.
dongakno aku nggih kula dongake muga-muga lepas parane Jembara kubure ditemper cakeme dongake elek Prabu Baladewa disumbar tampanono pusakaku nraca bolareng keranjang tatumu kowe Odiar kowe. Yangkrik. Sapa iki depukan gawe kaya ngene sapa iki? Penyakit elek nibake gaman tanpa pariwara. Kowe ngendhalke pusakamu, ngendhalke gamanmu. Lek nomri panu gateno gobokmu ki nata Mandura Prabu Baladewa yo. Tumpahan gamanmu kowe iblis kowe. Arek apa kowe? Gua. Setan alas. Dodol. Ya ampun. Coba kowe. Kawulane Ratu Dwaramati Prabu Yudha Kala Kresna Ratu Simbar Manyura Prabu Klanadibya sapa nata Mandura Prabu Baladewa Prabu Baladewa Kakrasana aku jagoning dewa aku balane dewa celeng kowe bojomu ayo ana krindaku nata Mandura Prabu Baladewa Kakrasana Wasi Jaladara ratumu kon mrene aja diapurmu ayo ratumu kon mrene kowe nadalah nekat kowe nekat kowe ora kena tak kandhane kowe
Apa iki? Pusaka Mandura Kyai Nenggala. Iki wis pirang-pirang nyawa diuntapake karo Nenggala iki. Cingko klebu kowe. Mundura. Tawene pangapura. Bali yo. Timbang aku bali. Nganggur luwung aku bali dadi aran. Kepengin ngrasake Nenggala. Iya. Pengen ngrasake senjata Nenggala. Nyo, rasakno iki lho. Mati to? Mati diomongi kok. Baladewa dijarak. Wong stres dijarak. Mudyar kowe ilang nyawamu kowe. Yaksa kura rupari sedeng Narendra yaksa lelaku kang mawalya engkang gambira marang angise siya ngametu Prabawa kura mawali antitya durep balarso mrih turnaning lawan wong titi wangkala lodraya manik raja dewaku wah aja girang-girang gumuyu dupeh kowe pinarcaya dening para dewa ayo srayaning Dyamara Gage papakna kridane iki Ratu Dwarawati Prabu Yudha Kala Kresna ayo nana kridaku ha